Godhong pisang ya disuweki, wis lemper ya kukus toci, dikukus ya digeneni, wis mateng ya dicicipi. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, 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 nganten teko ya tengah hari, diarak ya dikompangi, nek mlaku ya ati-ati, sithik-sithik ya diganggani. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, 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 dina Senen